Pinggir kono. Lha kuwi. Iki. Jadi iki pesangane buka tapi gak oleh. Gubuk. Iki gubuk kosong iki, Pak. Lha dipecahi wong wisan. Lha dipecahi wong kok. Halo Cah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngene ceritane dinane apa Pak Yong? Kemis ya Yong. Ini malam jemah. Nganu golek manuk karo turut kebonan nyuluh karo kancaku iki wong loro til ngene turut kebonan iki bang ora safety iki mon sikile ra sepatan iki jenis sepatan safety wis ngono cah iku diikuti terus videone kaya ngopo engko boleh ngopo ora nek sing ngerti dang iki oleh ayo kasih iki sepil dalane jo pul peteng iki pabringan berita nopah si biasanya di video niki ini biasanya video niki renek anu Pak biasanya ngene iki lho cilik-cilik lah ini gila nek cilik lah ini iki biasanya enak apa empo manuk-manuk apa ngono aja goleki mataku jek ulap kena lampune anu lho nek anu ora ketok Pak mataku jek ulap di suasana ning guritan omah malam hari iki apa ngene iki Cah iki lek enek ya apa iki tak zoom ngene enek dah ceblok Pak apa iki gomone ceblok iki enek iki ndi dalam bentuk apa dalam bentuk biasanya warna-warni nek enek kewane nek kuning ya ketok ngono kok ngisor Pak itu Pak dodoan nek layangan iki rejo Pak ya apa gak sopir ndi duduk Pak oh langit mata kulap ya dene aku nganu nek kene anu ning ngisor wit iki gak pate awas sama motor mereka terawas nih ketok mau wadang ya Pak terus sih masih kubunai karena kowe tok ayo jalan nih jalan di karo hati-hati waspada mereka enek ular ini bahaya emang gak safety, emang gak sepatan langgawa barang-barang biasanya ini ki manuk penjak barang nanti tau omahnya aku gak roh apa biar aku melok siapa jenenge Pak Non di sini nganu njung ini ki senter-senter nomor-nomor oleh ngono ning dhuwur numpak tapi gak enak itu gak roh ya PPA-ne modelane gak roh aku. Heeh. Ini langsung dicolok wetok iki. Ora enek. Entok. Ya putih. Nganu Pak, delok pisanganku ayo. Pinggir kono ayo. Iki karo ngecek pisangan sing diingi. Ya opo? Aku diingi nggih pisangan. Pinggir kono ayo. Opo? Lha kuwi. Iki. Iki. Enggak, ini anak woi. Kita diomongin. Oh lagi, puter. Masa? Kayak kutet cah lagi, weh. Poin kutet cici lagi. Coba kepi. Di kepi itu sih yang di. Daur ya tapi. Ini kita gak ada. Wah. Mana? Gak roh deh. Tapi hoya kemarin di tanah. Iya. Kita nemu kutet sitok. Poin 1. Ini kita ketok lagi.
Gitu tak. Ya mek kutut sitok iki. Dhisik urung nek. Ade cek tas. Teko iki. Menemukan burung perkutut. Kita juga. Sitok. Ki arepe dijikuk gak iso mergo ora nggawa genter. Kudune genter sing enek gronjong ngene kok, Pak. Oh. Diseni. Anu lho. Heeh, kudune nggawa ngono kae. Iki mah gak nggawa. Ngene kono piye nek iki nek Wis dene sing dijikuk ngarepanku ya ngono kuwi manut. ning anu ning rambutan. Ning rambutan. Ya ngono kuwi. Kan perkutut. Bodong. Poin 1, tapi gak iso dijikuk. Wis seru cingko ploke seru iki. Nemu sitok. Rendekne jekel ra kenek. Ini sing ngene iki apa ini? Enek tapi di dhuwur. Jarang anu gak ketok. Ndine gak enek. Aku nek teranyak-teranyak wedi. Gak enek nek. Ini saya terlalu padang. Gak enek Pak iki. Nek enek kuwi tok ono mangan langsungan. Gunah. Oh iya. Disenter lampu HP ketok. Emang oleh siji, engko hasil nek ngono ditekep. Apa nih? Nek menawa nemu sing ndek, kemang dawa rek. Piye nek tekep ra iso. Gak enek Pak iki, Pak. Sing ngene nggon-ngonane ning Mana cilik-cilik biasane. maksudku ning pojokan. Nek gajahnya niki menawa enek. Apa? Mbo. Ulah. Ya samare nek ulane. Kok mubeng lho nek apa ya, Pak? Jalannya nang ndi? Nek kono pisangan ku ning kulon kono. Ayo nguk pisangan. Sing karo iki ada di. Nek ini kini ndi? Tapi cara numpak malah ning isare gede-gede ini gak sih, Pak? Carane turu Iki ora masak ning ngisor temen. kan iyup. Dene golek sing ning dhuwure weteng. Apa dhuwure godhong. Iya ya. Lah iki. Lah iki aku denek ulone. Iki Pak, enek gak? Wih. Gak enek iki. Iki wit cilik-cilik iki. Kok enek wit terlalu ketok ini gak enek deh. Gak enek. Iki videonya dilanjut arepe ndelok sangan burung. Tapi kayaknya gak oleh. Ayo. Oke cah, iki cah. Tapi cepat, tapi gak enek lagi. Tapi gak enek, Pak. Cepat lagi bekasnya. Iya. Jadi iki pesangane buka tapi gak oleh. Nyarikan diri. Iki lho, cilik tapi nyilik Pak tapi gini. Apa jenenge? Iki gak oleh lagi ning kene. Melarikan diri. Lepakane le yo entek, Pak. Coba apa iki? Pakane yo entek. Wah, iki berarti enek tapi gak enek. Terus piye konsepe? Iki apa iki kuning? Kene gak enek Pak malahan. Iki wit ndendek mergo ning kene. Info terbaru ternyata kosong. Iya, enggak nih. Kayak gini Pak. Bukan ya Pak? Lah, kita tinggal ning andeng kali. Info pergerakan malam hari. Aduh. Berapa sih nek ngwet? Oh, kapan nang fit? Di mek kemang-kemang tok. Di. Dan cadet. Ya, cadane jero ne blombong. Biyen tak gak usah ngono kuwi.
Nek wit cilik-cilik ini gak enak ya. Nek wit cilik-cilik. Yang ini cilik-cilik lah. Iki lho. Wit kuncup iki lah. Apa ta wit apa lagi? Iki to. Iki ngarep iki. Iki to. Heeh. Wit apa wis? Iki mbok jangan. Mbok. Dudu sapa nang gres ngene. Kedengan. Ya, kudune wit dur-dur kae. Ini gak enak. Ini gak enak. Iki walang. Walang enak. Lagi walang. Enak walang. Gila walang ta, Pak? Gila. Gila ngarep gila. Ijo gila. Wah, kasihnya. Walang. Enak walang. Kayak enak manuke. Kayak nek carane magrok nek ngene iki to. Ini gak mungkin. Mergo padang. Wedi mbek ula. Pangan nganu, apa jenenge? Predator. Iki ya walang. Terus duduk deng gak walang. Walangnya goreng. Goreng garing sing. Loh, BH-ne ilang. BH-ne ilang ning kene. Saru kok. Jika uang tidak lagi anu ditutup mungkin kali ki ngarep kene petelo ini kila kupu enak kupu turu lah gue turu pakai leren pak. Yo. Wah, malah iya, kan rumput deh. Bertahan hidup malahan. Kilo gerojokan, Pak. Gerojokan. Ki misar iki. Wah, mbok tak jeru ta Pak Wi. Lho. Lho, wi jeru wi. Iki silku tak pancing. Iki ora nek. Tapi gak ketok wae. Nopo iki tek-tek. Lele pet. Enak lele. Kayak pabrik. Kayak. Iki iki. Zoom. Oke, iki lokasi di sawah. Di sawah sing biasane tak gengkon manjer ya ning kene iki. Iki lokalan. Kene, Pak. Iki nganu, berburu tapi gak patek niat. Lha piye ora nggawa nganu kok? Oh, apa-apa. Heeh. Wong calak tok. Iki colok-colok ceritane. Ayo tak sepil. Weh, ketaku bae angin kok. Tidak sepil lokasi tempat manjer layangan di malam hari. Ini ngarep kene gubuke. Tapi gak patek ketok. Terus apa nih? Kayak layangan. Kayak ini kene cek usum layangan. Gak ketok, Pak. Kurang awas, Pak. Cuwilikne yo gak ketok. Kae netan kae. Apa? Srikaya. Tapi padang srikayane. Awas, Pak, ngisor, Pak. Ya ula-ula ngono. Nyamare nek ula. Iki wit cilik iki. Ini gak enak ya. Enggak ungki, gak ketok gak enak. Kan uwuk. Duh. Bah iki carane nganu ndek dhuwur dek. Meneke. Duh. Ya nek nang dhuwur rek. Lu ndas ngene. Aku ulap, Pak.
Nek ini gak enak. Bayar lagi berindi loh seri kayane. Apa ya enak? Gak enak, Pak. Tapi cara kutut gede ya kita ya. Mau ngemain gede ya. Emang dhuwur ya nggone kutut mah ya. Ndek no, gak enak sih ndek tadi, gak enak mesin ndek. Apa? Wah iya kayak ini ndur kae. Bisa kok videone nek menemukan sesuatu ae lagi di video nek. Muris, nemu nanas apa? Nanas mesti nemu. Jam malam baik Gusti jam malam. Ya nek isuk duduk. Nah, iki tadi penampakan pada malam hari gubuk. Iki gubuk kosong iki, Pak. Mergo nyapa kok kosong? Mergo bengi. Nek awan enek sing nggoni. Awan enek popok. Nek popok manjel layangan ning kene. Ini apa-apa itu? Ki cara enek opra ndelik ning tengah-tengah. Ki bagi para suhu-suhu sing kulino mikat manuk, tolong beri penjelasan di mana tempat burung itu berada. Jadi spot haup. Oh, spot haup burung. Ini dia aku gak ngerti. Ya di sepil anu gubuk kayak gitu gubuk kayak. Ki awas hati-hati ya nek ular. Iki cuwilik iki masa gak enak, Pak. Cemblek apa perenjak ngono masa gak enak to. Kecak ipit. Nah, iki tadi di malam hari gubuknya kosong soalnya gak enak wong ning sawah. Kita lihat dalamnya, Bos. Kosong. Layangan. Nemu layangan. Kosong iki gak enak sing nggoni. Iki lho Pak, enek cilik Pak ning kene. Duren. Menawa nek ngomah ning kene. Nyusuh. Heeh, nyusuh. Berburu burung. Iki kaya cara ndek ngene iki gak mungkin mergo gampang dijangkau wong. Gak gelem. Balangane apa isine? Enak. Watu iki watu kerajaan zamane Majapahitan. Aja Candi Dursasana. Iki gak enak Pak nek kene. Tinggi. Iki gak enak. Ayo. Apa ngono? Piye info terbaru. Iki sik kosong iki, gak enek. Iki kudune dhewe ngejak anu, Pak. Wong sing kulino. Sing pro. Dadi mesti sak dek ngene nyawang ketok. Coba mak dek ngene gawe. Ini jeruk. Baik. Oke, lagi. Oh iya dengan apa kadang? Salah. Salah. Beli kita, Pak. Apa? Lagi enek bekasnya putih-putih. Cabuk apa telek manuk iki? Iki cabuk ngono sama. Akhirnya nek manuk, telek manuk. Telek manuk gak enek ya. Tapi panggonane cemblek sawah nek ngene-ngene iki. Wong cedeke nek sawah. Gak enek. Nyangkruk kaya padahal ning ngono lho GKP ngono lho nek depan. Jagrotane gak Mbah Mari ya ning GKP. Ya ini kok. Isuk prei lho.
Manuke ya dolan. Gini. Iya apa Pak? Kadang garing deh. Gila. Nah, tapi ya. Kadang garing. Tawon garing. Ini tawon giep ya. Biasanya no nganu. Nek telek-telek no kalau biasanya. Ini dure mesti gigon turu. Iya, kok kene kembali. Kayak enak ini. Kamu caranya dipenek terus didekepno kena gak, Pak? Ora ki, Mak. Pange cilik, Mak. Mate ya. Oh, Pucuk e. bisa. Cara jikok ya piye gak iso. Nek nek tekek. Nek tekek. Nyuruh tekek. Tekek. Ki, Pak, apa iki? Wet apa iki? Ki apa iki? Blimbing. Non iki. Nganu, bantuan di Zoom. Ndang. Bantuan di Zoom. Kayak enak. Getar. Ya ngulan ya. Ki ngetan wis resik dur-dur. Balik ngulan ae. Karang nemu susuh. Susuh apa? Susuh buyung. Iya, Pak. Iya. Ke pabrik ya ini nganu ya. Gak aktif. Ya ini tutup. Ya ini tutup. Sembarang. Bluduk. Anu. Burung wayai. Aku gak tahu ke mana. Ini gajahan rungkut-rungkut mesti aneh. Iya, turu ya. Nah iya, kudune kan ning ngene iki to, nyepet-nyepet iki ta. Ngene burung puyuh. Iya, turu iki lho. Oke, kita Rokok sik, Pak. Hah? Rokok sik. Kene. Iya kan ini. Nendi ning gubuk apa nendi? Dorong. Ning jero apa ning jaba? Apa? Apa kene? Kene, Pak. Padang yang Lah nek padang kene. Wis cah iki aku arep rokokan dhisik. Gue dilanjut neh videonya nek wis berjalan, oke? Cah kita lanjutkan lagi. Memang setelah kita merokok, terus kita lanjut mencari burung. Poin masih 1, cuma gak iso njiko. Iki golek nang kene. Kayaknya deh Pak, kayak ini gini Pak. Kayaknya Pak. Ini kayak mana Pak diturut nih? Emang kan gung roto toh? Sing kayak mau. Beta pokate kan gung. Mangko oleh kaya tani toh. Singkir kulone urung roto. Bisa golek ini. Karo golek cara. Ki piye terusan jiko. Ki apa ki godhong ki gak enak, Pak? apa sih? Kondek. Ning bler. Telo. Yo, lanjut. Kita mencari. Ini jodokan. Oh iya, tapi elek. Colok-colok. Iya, kayak nyamare ngono kuwi ya. Nyala ini juga deh. Oh, ini ngisar gak ketok. Itu dulu.
Jadi video lucu pendek. Iya betul. Tapi geden. Nang wit kentang. Atuh bah dhuwur, Pak. Asine enak ning kono susu orang enak. Dhuwur. Karena di kidul rumah, Pak, enggak, Pak. Karena kidul rumah, enggak. Beritan. Ini jadi peliwan ini kok. Malah gak situ. Nemu-nemune ning kono manuke. Ini apa sih? Rekam. Tuh, Pak. Yo. Ini gemak no kayak enak. Aku juga tita nek. Gemak no piye turune cah. Ada anak sawang ya. Padahal memang wis liwat. Ya hilang kok. Oh, kak. Ya nek enak liane. Gelek ini. Ini mesti enak wi, mesti enak ngejak kancane wi. Kayak mau tadi nemu siji ning kono. Ndi mau? Kayak. Nah, kayak nemu siji. Sitake gak enak digolek tunggale. Lanjut mencari. Poin masih belum ada. Mulai sitok panggan. Apa sudah teko? Ingat apa Pak? Boleh ini Pak. Kon tengah sore ya. Kene. Ini walang. Nang walang ta jai sini kayak enek. Manuke mek sitok. Duren. Ayo kita survei duren. Ndak dudui Pak. Ndak iki dipet. Iki dipet. Lha kok dipecahi wong wisan. Lha dipecahi wong kok. Iki. Wah. Le model disalahine terus dipangan ini kene kene. Kita menemukan tersangka. Sopo iki tersangkane iki? Iki mesti iki ngawur iki. Kok iki gede, Pak. Gede, Pak. Gede, Pak. Tapi senom. Nek wis tuwek lho, warna coklat. Belikan ya. Sing enak dulu. Nyoblek ya Depok nang jeneng isare Pak bahaya. Iso mangin wedi aku. Iya pok nang isare. Lah ngene iki lho nek wis ngono towek tapi sing gedhi. Lho iki betah. Di mana buke kayak enak. Ini kini popok wedi, Pak. Nyapalin? Ya. Mang beduren kok. Gimana senja? Ini kayak enak ini. Ini gedang kayak enak. Ular ringan. Itu keren. Ini gedang nih. Masuk. Ini juga kan. Di. Ya kayak tilang barangnya yang main yang dua ya. Kan dia ini dawur teman teman. Jarang medun deh. Terus ini wit dua itu kan. Ini moro-moro yang kini mak puk mana? Mana keturunan? Medun moro-moro yang kono. Keturunan nak. Enak. Tak dulu san.
Oke cah iki videone ngono tok ae. Cuma oleh sitok ngene rasen jiko. Kok enek persiapan. Oke, wis ditunggu vlog selanjutnya. Cuwun balon. Wedhus iki. Wedhus.